sine tansah dieleke wis wancine padha nindakake adang wis memandang wayahe sembahyang natepi wajib dawuhe pangeran salat ati cakake apa lepang wektu kudu tansah dijaga anti istiqomah pancen tumakninah luwe sampurna yen berjamaah sapa lo berlan nasar salat sayek di ngedo tidak mungkar makrib manisa jangkepe rayokane ditambah salat sunate jo sembrono iku perintah agama kelimono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok moga suwarga mandang kota Surabaya anjunjung dhuwur tuku alaman pembangunan sekut sesawangan kutut indah terapi kuno jalan layang mayang koro kagungan utuk wos kekeduk ana Brahma kapun binatange etepil kepake isani-isani nyata lamun kodang memandangi Surabaya Surabaya anjujung dhuwur tuku pangawan pembangunan sempot sesawangan runtut indah terapi kuno jalan layang mayang koro kagungan lutuk pangwos kekeduk ana Brahma kapun binatange etepe kepake isane sane nyata lamun kondang mupadane Surabaya thank you.
tak rasa sedina kaya setahun warna mrene kaya wong bingung rena wengi ora bisa turu amung tansah mikir seliramu ya layanganmu katon ing netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen aku kangen seliramu tak rasa sedina kaya setahun rana mrene kaya wong bingung rena wengi ora bisa turu amung tansah mikir seliramu ya layanganmu toning netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen aku kangen seliramu. Aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan senajan wis bisa suwe rasa kangen kaya ngene ora gampang bali janji mu biyen mung tansah tak entendi kelakon long dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi pancen kowe ora ketut tinggal aku daftar bisa orang kumpul dasare ono liane uwe sokaku sing bisa nyenake tresno ati parutane padha dunya iku dudu ukurane nanging batin kora lila gelak kalung diwenehke wong liya
aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan senajan wis bisa suwe rasa kangen kaya-kaya ngene ora gampang kok lali janjimu biyen mung tansah tak obati kelang-kelong dadi seksi pungkasane ilang ana ati pancen kowe ora ketut galakku kabar pisan ora kukut dasare ana liyane luwe saka aku sing bisa nyenengke tresno ati pawitane padha donya iku dudu ukurane nanging batin ora lila kelakalung diwenehke wong liya. Ade lopot
saya patut akeh wararaga angungge-unggei pasrah jiwa pasrah bodho. Thank you.
rasa sing saya saeka kraya budi sani re budaya kita ala joket tetembangan tutira ojo kentong pati tak nong pati ojo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winanting kawilujengan sinartan sinukertane ngamana berumur dumateng para bapak, para ibu ingkang duwi kinurmatan, para sesepuh aji sepuh santo pangemban pangembating praja ingkang duwi kinabekten. Mewah warga budaya adiluhung sarta tresna langen bisa ingkang sinudar sanget. Pikantuk sing Gusti ingkang mosih ingkang tumanduk dumateng kawula dasih kasunyatan. Kawula lan panjenengan sami saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Nardi sekalian. Wonten salebeting kawontenan karaharjan katentreman kabagyan so kepeges swarasan. Boten langkung sumangga kita tansah nengenaken panembah dumateng ngersaning Gusti ingkang Magung mugi-mugi lirigati purwa madya wekasan lusrah harjo kalis ing rubidu. Para bapak, para rawuh ingkang tuhu kinurmatan, kawula mundi dawuh timbalanipun Bapak Nardi sekalian. Ngaturaken mangayubagya saha matur nuwun dumateng rawuh panjenengan sami, dene menapa panjenengan sami sampun kersa ngrawuhi saha ngestreni hajatipun Bapak Nardi sekalian. Dening ing ngeri kelenggan nika Bapak Nardi sekalian teping jejering asepuh amiwaha putra Mahardya Siwi netaken kang putra jalunipun ingkang sesilih Mas Bagus Wiko Wiranto. Mila wecekin menika sarawuh panjenengan sami saged paring puji astawa miwah puji astuti mugi-mugi anggenipun kagungan ajat Bapak Nardi sekalian tansah winantuing kawilujengan dene putra ingkang kakitanaken ing binjangipun saketa dados menungso ingkang migunani tumrap nusa bangsa negari ugi agami. Ewondene ambok bilih wonten kirang meranani anggenipun caos papan lenggan pasugatan miwah leladusan ingkang katindakaken dening para sinoman utawi para pladen kawula ingkang pinangka talanging kandha nyuwun samudra gunging pangaksan. Andungka paticara salajengipun Bapak Nardi sekalian caos pasugatan ingkang awujud langen beksa irama dene kawula ingkang kapatah saha kajibah sehingga jumangkah ngayahi pramugari langen beksa. Dene pramugari langen beksa nggadhah sanggemane wah kewajiban maranata maranitisaken langen beksa sehingga langen beksa mujudaken budayaning bangsa ingkang endah adi saha luhur. Mila saking menika dumateng panyarta langen beksa kula suwun kanthi sanget ing mangke kedah
aman, sopan, tertib, ngantos paripurna, sampun ngantos damel kisruh wonten salebeting sasana langen. Kawula kinten among semanten ingkang saged kawula aturaken dumateng panjenengan sami, ambok bilih wonten tumangsuh utawi kirang trep anggen kawula caos sampure mangke, kula nyuwun samudra gunging pangacami. Pinangka panutupi ngatur, monggo kita sami asanti joyo-joyo wijayanti rahayu ingkang sami pinanggih. Wabila itu pik walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakurmatan sampun ingkang setunggal, kawula aturaken Mas Bagus Wiko Wiranto. Arso madangi jagat duk mungup-mungup aneng sapucaing wukir berbabak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung sanggup ngantai.
abot rasane nandang kangen nabi mergo tresnaku sing gedhe tansah kelingan awan bengi mung bisa telepon marang seliramu gawe tambah kangen rinduku mergo atuh jereng seliramu mantep jroning atiku Bandul kunci kembang mawar biru rena wengi tumpet jago bandul kunci kembang mawar biru uga dadi tambane kangenku saiki kancingku wis ono bae
mbok yo eling parang tetes ing saiki kowe ora ngeles parang tetes ninggal tresno aku kowe ati sumpah prasya. Nantian sirah, nantian kongedok,
randha gatungan aku sabar ngenteni kowe pegatan senajan makasamiro, ra
yo yo yo
Sinten apa dik kowe jenenge setoban putih-putihne kuburan apa dik kowe jenenge bojone tangan apa dik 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 kowe jenenge kentongan kondal bandul sarungan apa dik kowe jenenge kentongan kodala gandul warna-warna ya cik iya iki jambu apa nopo kodala gandul pancen nikmat ya mas ya ana terong ngono gandul ana kuping apa dik iki ngono anteng-anteng gandul gandul sing mbok kowe apa mas iki anak istriku di Jawa.